Cook, cook. Yeah. Wilujeng kantor perwakilan saking PPDG. Wilujeng dalu mecange. Yeah, Pak Jati. Lakone dalu niki mboten Semar mbangun kayangan. Niki kula mormisah nggih enten pengaosanipun. Dadi ketua wayanganipun. Lakone ketua PBDG sepiral. Piral ya sepiral. Nggih, sepiral nembe sepiral. Piral. Napa diganti punan? Nggih. Oh nggih. Wau wonten pamundutan saking saking Bapak Haji. Nggih. Menika nyuwun nggih menika podhang kuning. Oh nggih, nggih. Nggih podhang kuning nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak Haji podhang kuning mugi-mugi mangke kersa mbekso. Nggih. Kaleresan Pak Haji sampun kondur. Nggih, alhamdulillah sampun kondur. Nanging wonten wakilipun bos kecil menika mangke wonten. Pak Samiono. Oh nggih, mangke kersanipun Pak Samiono. Ketua Agung Budaya Pak Tukino. Lajeng badhe dipunaturaken piyambak menapa badhe milih monggo? Mangke kalih Dik Mega kalih anak wedok. Nggih. Enggak Mbak Mega kelaturi jengkar. Kaleresan mriki wausang menika udan ingkung, Pak. Nggih, alhamdulillah. Kirang langkung 70 ingkung. Nggih, pertandhaaken bilih ing kelurahan ing katungan mriki so padukuan ing Randu Keposari Nglebak Klegung Jeruk Legi Perbutan. Menika pertandhaaken katungan oke. Nggih, katungan tetep salam jaya. Budaya. Lestari budaya. Kurang kompak tangane kok ngeten nggih lestari budayaku salam budaya lestari budayaku jos ciri khas katongan menika Pak nggih sampun mlebet desa budaya ngapunten Pak Lurah kaleresan Pak Lurah menika nalika alitipun rencang sekolah Pak SD Pak nggih nggih tukang gelut dadi rene dugi kilene lesemi gak no buku kundul ngoten. Nek mboten gelem niku garisan ketrak. Nggih, amargi jaman simbah menika dereng ngeten undang-undang pengantin. Lajeng wonten ing dalu menika udan dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten Pak Dalang Karsi. Nggih, matur sembah nuwun Mas Karsi, Ki Karsi. Pak Dalang Wahyudi. Nggih, Ki Wahyudi matur sembah nuwun. Lajeng wonten Dalang Kimpul. Nggih, Ki Kimpul matur sembah nuwun. Pak Lurah ki arek nyaweri lantaran Kimpul. Nggih. Sak dugi-dugine meh suarane kirang prayogi nyuwun ngapunten. Apik kula mergo kula bayaran. Bapak Jati niku wau tumut gerong lho, Pak. Saking awal mau tiwet gerong. Mik Pak Jati niku mik kendang niku di saut ngeten men gerong. Luar biasa lho. Nggih. Nggih, seni niku tetep sak nggon-nggon mapan. Lah nggih. Nggih. Sing dur aku apa kowe nok? Jenengan, Pak. Oh iya. Sing ndek-ndek kowe piye ya? Pak Jati ki sing enek dhuwur, Mbak Mega sing ana ngisor, tegese urutane lagu ki ngono. Sayange lahir kula kemruputen, Pak. Nggih, mengga. Dalem nadyan wujud temo si Pak Pak Jati dalam peksi niku ampun disepelke nggen kula geger niku mung gara-gara manuk lho leres Pak mung mergo kalah dhisik sing sae menawa manuk derkuku anggunge Pak nggih nek nggen kula malah mboten nggen kula derkuku nggen kula mboten derkuku sing paling kondang larang regane niku manuk sing unine kok jeru ngoten niku niku sami nggihan. Oh, kukaku, kokaku. Nggih, mangga. Agaweta lineng bro. Sing ndek kowe ya. Halus manis terus merak
Bedane perawane nyekel mik. Minggring-minggring. Dadi perawane nyekel mik terus minggring ning ngeteni beda karo bedane sinden nek sing ijik perawan karo bedane sinden wis di atas perawan niku carane ndemok mik mung benten. Nyekel cek ngono ora wani mergo jek ndedet. So dati tombo ngaku dijuketi ora no nggih Pak kedah no oke Sora krasan keluyuran anggolek iseng tak sayang ukurane piro kayu iki cak bukti diterangkan komiteri ora krasa esok awan nganti wengi ilang loro boyo lakon asam urang ding sliran ora bakal atiku kekiwak liyan yen si podhang andutut ati Yeah.
Mitir anggon kumpul. Matur sembah nuwun. Para pepundhan ngene kok kamar kuyung. Kiwan tempatan sukeng dalu Mbak Cange nyuwun lagu sewu siji nyuwun berkah.